Jaman biyen kan urung anek jam. Urung anek apa-apa nek jaman biyen ngertine jam piye, Pak? Tenang. Ya ora nggo jam to, Nduk. Jam ora. Nek sengenge judul nek isu. Nek sengenge wis ndelep nek wis nyedak ibune. Lah terus nek isu-isu tangi? Iki tak diri kok amanah kan. Tangi dilebone. Yo peteng-peteng kabeh, emang ngerti. Ngono iki rasa perlu padang iki kok. Servoh dalan. Ini dadi kue ini. Ini parahnya. Tenang. Makanya aku pesen bapak sebagai suami jangan terlalu berharap kepada istri jelek. Ibu sebagai istri jangan terlalu berharap kepada suami sakit hati. Dulu belum nikah, kaulah harapanku. Bel gedes semboyane koyok-koyok. Aku tahu apa yang ada di hatimu, kau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, kau pun tahu apa yang ku mau. Oh saiki wis gede ya wis sunat. Ampun. Tenan. Nggih. Kelas berapa dulu sunatnya? Kelas 3. Unggah-unggahan kelas 3. Nggih. Dadi tagak lek mau sunat. Enggak. Gak dadi. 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 Sing diketok apane? Manuke. Lah yo apane iku sing diketok iku apane? Pucukane. Lah apa atik pucukane diketok? Ya ben ketok koyo sosis. Ben ketok kaya sosis. Ben gak kantilan najis. Oh diomonge. Iku lek gak diketok, sing diketok iku kulite. Kok lho, lek pekmu dudu kulit ta sing diketok? Kulite. Lah iya mangkane, terus apik endi? Mari disunat karo gorong disunat apik endi? Nek luwe mak nek ngantuk turu. Rasa mbok omongi nek kuwi seru. Lah nek kangen terus piye? Lah wong kangen ae bingung, parane tumpaki beres. Anja. Mbak, sampane tak rabi gelem ora? Sak menika lek mbok tawani rabi seputeran kathah. Lah nyapa emoh iki? Kula mboten nyidam rabi. Yo ben enek kancane apa-apa ben ra dewi to. Tapi lek sampean jak islik nggih, kula nggih purun sayang sak menika mumpung pas gembet-gembet ngene iki. Jak rabi emoh malah ngejak iklik. Trailer kok jaran iki. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kene apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen poya-poya lah. Mosok lurah korupsi. Iya, ge bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi. Mak. Kenapa? Nyekeli wong akeh dosane. Lha wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Pak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Nah, tinggal ngopi pemadam model opo ning kebakaran kok tinggal ngopi. Kok ndi ngono ku mau? Kok warung ngopi. Ngopi. Lah ngopi opo salahe? Omah dicawisi kopi. Lah omah lambemu metutut ya. Tok. Ngopi separan-paran. Pengen ngopi ning jobo. Emang beda rasane kopi ndok jobo karo omah. Kopimu rasane koyo uyuh jaran. Ini parahnya. Jangan lodeh iwak tahu kadung mekekeh kok ora mlebu.
Jangan-jangan bening kok kakean banyu. Tiwas aku jengking lah kok malah mbok tinggal melayu. Numpak sepur kleru jaran, sepurane aku rong bayaran. Ono banyak keselek kotang, lah kok penak arep mbok utang. Ngombe jamu neng tengah latar, sok nek ketemu mesti tak bayar. Eling berbuat maksiat itu dosa. Ki aku lho kok rumah saku sing berbuat maksiat ki sapa ngono lho. Lah kira-kira sapa? Aku nyolong yo ora. Lah ngerebut bojone kancane. Ora konangan. Lah dalalak tenan to. Terus udo yo gak. Ora mungkin mosok kowe habis ora udo. Kok iso rumah saku glokok jarang kok eruh. Sugini nek awan Sukana. Dene arep ngopo? Gelutno, mosok bal-balan. Ramut tuwe sampean kita konane. Gelut karo sapa? Karo Raden Setyaki, namine Setyaki to, Mas. Iya. Ya gelut ya. Yo. Ya nanti gelut sing rada peteng aku kan nek padang-padang. Gelut kok dacan ning peteng-peteng. Aku ciri khasnya ngono kuwi, Mas. Nek nang peteng ki tenagaku ora metu. Kasektenku enggak keluar. Ya Mas ya. Ya ampun, biayane cilik ning gantenge Raja Maya. Enggak kuat aku, Mas. Yo, ayo to. Yo gelut yo. Iki wis setengah loro wis. Tak korting 20%. Biasane jam 10 jam 11 kae iki aku nganti tekan 95 lho, Mas. Wong lanang bohong ganteng, gagah, terus solih, perkasa, nek ra nyekel duit yo ndoyong. Ya ora, ya ora. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI. Sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3? LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jerantang. iya iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya iya. Nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bubu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lah kok kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok yang ganden. Oh, lah kok. Gus, apa ya beda swara uyuhe rondo karo prawan? Wis beda to, Cak. Piye to karepmu? Lek une prawan kuwi enak dirungokne ning kuping. Mak nyes nyes sewes nyes ngono, Cak. Lek une rondo pripun, Gus? Opiok ngono. Heeh. Sisan karo mbleber turut belakangan. Lah piye? Pemaksaan nonton niku namanya. Aku tekok lho. Ah wis mboten sajian udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh saiki iso gajul ya? Caget mawon. Oh kowe iki nak gajul kowe iki kegedean sikil kok tin. Oh malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik. Mendat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Gedang Pluto dipangan ular, suwera nuduh manuke mlungker. Ana uler neng dhuwur watu, ben ora mlungker nyedak aku. Mas, pilih Torabika Moka apa Torabika susu? Torabika raku.
Khusus wong lanang tak kandhani, nek awakmu kerja oleh bayaran, aja mbok wenehno bojomu kabeh. Nek mok wenehno bojomu kabeh, awakmu ora bakal gablek duit. Awakmu bakal lolak-lolok kaya wong pekok iku lho. Ngerti dhewe to, duit angger wis mlebu dompete mbok wedok, awakmu arep njaluk duit nggo ngopi iku lho. Angele ora karuan. Mulane Mas yo sithik-sithik awakmu kudu nyinggahno dhewe. Nek ora ngono, esuk sore lambemu yo kecut le.